Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulo Ernita Nadia Wijaya saka kelas XIPS tunggal absen 11. Kulo badhe macakake narima ing padun. Narima ing padun. Tembung narima ing padun wis karep dirungu lan diucapake. Nanging saktemene angel yen dilakoni sajrone urip sadana dinone. Pancen isi akeh banget wong kang ora bisa nampa kahanan kang kudu ditampa. Akeh wong owah pikire saka anggone, susah kedlarung kapara malah ora sithik sing nganti neket lampus diri. Kanyataan iku nduduhake yen saktemene wong-wong mau durung bisa nindakake rasa narima ing padun. Narima ing padun ngemu tegese nampa kanthi ikhlas apa sing ditampa lan apa sing diasilake. Unen-unen iki mujudake weweruh becik kanggo ngegulang watak kang luhur, yaiku watak pasrah lan ikhlas mring peparing lan kuasaning Gusti kang mubrek dumadi. Weweruh iki ana sambung rapete karo kepercayaan pribadi ing babagan kodratane. Manungsa sing minangka kawulane Gusti, tegese manungsa minangka titah sawanta kaparing kawenang ndonga lan budidaya sakuwate tenaga. Nanging ora wenang mesthekake asli utawa pikolehe kang kudu njumbuh karo apa kang diarepake. Kabeh pepesten mau mung kanggungane Gusti kang akarya jagat. Minangka tuladha umpamane ana wong kang anggone nyambut gawe wis mempeng banget, pribasan sirah kanggo sikil, sikil kanggo sirah, lan ya wis ora kurang-kurang anggone budidaya kanthi ndonga lan ikhtiar. Nanging sanyatane asile ora sepiro, kadangkala malah nandhang kapitungan. Yen lagi nandhang kahanan kang kaya mangkene iki, minangka manungsa lumrah wis samestine atine banjur susah lan ngersula. Yen wong sing cekak pikire sing ora bisa nampa kahanan mau kanthi ikhlas, bisa-bisa pikirane malah ngambyawara nganti kumawi nyalahake Gusti Allahe sing jare ora adil. Nanging beda yen manungsa mau iling marang pitutur narima ing padum, anggone susah lan ngersula mau ora bakal kedawa-dawa. Kanggo mugel pikiran kang susah ben ora kebancut mutung, enggal-enggal ngelagono pasrah mring kuwasaning Gusti. Wusana gelem nampa kahanan mau kanthi lila enggak legawa lan percaya yen kabeh mung wujud pacobaning urip. Saka kepercayaane ati mring kuwasaning Gusti kang Maha Kuwasa, mala tansaya sengkut anggone makarya lan tansah gentur anggone ndonga. Awit wong kaya mangkene iki kepercayaan yen Gusti Allah ora sare lan bakal paring kamulya marang wong kang sabar lan ikhlas nampa percobaning urip. Dadi cetane ngecakake unen-unen narima ing padum ing berbayan kuwi pancen dudu prakara kang gampang. Sing bisa nglakoni mung wong-wong sing duwe watak sabar kang utamake tansah caket mring Gusti Allahe. Mung wong-wong kang duwe kepercayaan kang kuat yen to manungsa mung saderma nglakoni. Paribasan manungsa iku mung dadi wayang kari manut marang karepe dalang. Sekian, terima kasih. Jika ada salah-salah kata saya mohon maaf.